sapa mbebeng-bebeng gedigenan iki. Wes wis ana wayahe giliriane banyu mili bisa dibebeng hari wengi. Sapa dene iki? Gone digoleki iki momong gedigiki. Buak rehati nyia sawe iman mon di pokok yaen cukup lepuk buak rehati wis ngerti dipaksa apa yang lapor polisi. Nah yoi kuaran kekerasan rumah tangga aduh ngisun di timbuk rehati ngelapur ya temen kantor polisi biayaan duduk buat rehati ya. Nah iku abete wong ilen-ilen iku pantese wong kang bebeng-bebeng guys. Weh guys, anu parang ngileni sawah, ngileni-ngileni sawah iki pokoknya kebebeng. Iya iya mar Man, kok aku ngilini sawah kok? Kan ini kono asap, man. Ini kena ya asap. Ya gantian arane sawah, aku gantian dia ini, man. Itu aku dua luwong, man. Perkorobnya itu. Ini kota kan duit dia ini, ya itu gak ngatur dia ini, man. Kan duit siapa? Ya Allah. Itu apa ini dari rumput ya? Dia lemen kok kayak. Pari ini sini ya, peteng ya. Umpama pari ini sampai ke cicil yang gugur. Riko tanggung jawab. Hah? Kira kaku gede kepari jece pari ketemu marga. Gua nempuk ismat ngarepe ketuaan kono kadu. Yo, ing bisa. Ning kono ku bidian ing bisa nangani pari meteng. Kono kono bibiaran. Bibiaran lomo. Yang penting kulit. Man, man, iki yo man. Kade ku ono aturian ni man. Dianyo iki pili. Wes waya ingo waya. Waya panggonan niri ku ya dilih ni man. Yang penting iki kulit culung. Sawai Riko kan dia? Yo masa sawai, jen sawai wong-wong. Sawai buang-buang angkor. Yo, yo. Dia nyulek toko ngendai. Toko kulon. Mang dilihat di sawai siapa sulung. Di sawai Riko sulung. Itu belok yang isin sulung. Yo jadi bebeng kang kini. Isin bisa. Dia nyulek toko kulon. Lihat ya toko sawai isin sulung. Jadi yo aku cuma lebih yang sawai isin sulung. Pergi ane. Sawai ini matang isin selamat tanting kebun. Tak ada. Tak limang juta ting kebian itu. Ting kebian siapa ya? Dorong terapi. Ya kan ting kebining jai. Neng umnya. Nganggu terapi sopo. Terapi sapawi kok. Istimewa ya. Rekor macam-macam. Ngomoro engkel-engkelan dia juga ini solo yang bisa. Man, iki kan ono aturan solo nae. Isen mungkin ngomong gimana yo. Iki kan banyu. Iki serene banyu kan. Isen kan kang ngatur man. Saben yo dipercaya wong desa yo. Kan ngaturan ilene banyu kai. Jadi waya saiki, waya sore, wis dilene ning meri ning sawah Riko. Iki dilenakke nyetan, nyane roto, gedhi paman. Ha ning kono ya meteng pisan, malah ning kono arepe biar aja iki kelen nggih. Kadung sing ngono-ngono. Masa saten kono, Man. Ya lomo po biaran nyane biaran. Dadi Riko iki wong ngurusi banyu, banyu bening tau ngurusi wong. Duwene Riko ta banyu kae. Ya sing. Terus duwene Riko. Ya sing. Terus Gusti Allah. Bilekan ben mari ben pengen. Ayo wis. Kalau nanti karep mereka, weh dibilakan beres, mana yang rebut, weh ya, weh, tebung, ya dibilakan yang song-song maning, ulur, ulur iya, dibilakan maning, yang Gusti Allah, ya, weh, karep beres tebiak, wangkot, weh nahi padul, ini kok mayu, yang liu-liu, ya ngomong, kok tambah cemeng, paman enggak, di papok, weh, semula cemeng terus ini kelem di paman, ini bukatan maning, paman, yo ya, ini aku gantian, paman ini, ben, weh, ayo rembuk nih kalau oke semas kalau di muka kate pari mesin meteng ini kaya ngompa mau ke cicirian itu gua merono biar udah wes guys gue ini udah megol aja ya kamu kalian mari pari ini gue ini sopo gue ini Allah gue ini Allah gelekan mani nih Allah mani ya berarti dia nyuni gelek nang ulur ya wes ya wes gelekan mani wes ya gelek nang mani gelek nang dia nih kan dia biaran lo mau ya ke cicirian lo mau kono wes naipan wangkut